pamrih. Contoh, kula ngabdi tenggone sekolah SMP. Karena ngabdi masih menerima gaji, termasuk Pak Polisi, TNI, disebut abdi negara karena nggone ngabdi untuk negara esyana pamrih ngarep-arep gaji. Lah Banser udah abdi negara, titelnya wis lebih dhuwur ketimbang abdi negara, disebut berhikmat. Saya ulang, berhikmat. Wis ora ngarep-arep pamrih malih. Boro-boro anak gajian Banser, boro-boro bayar ngepam kayak gue rokok be kadang-kadang ra metu acan. Boro-boro rokok wong yang ditawani nginum be ora miki. Ketunggul foto-foto gue. Mbak Ayu Siti, Mbak Iroh barang gue mikinya. Mboten masalah wis mbayari ya sekarepe dhewek ngono. Mudah-mudahan pengawasan itu mungkin acara lancar barokah Allahumma. Pak Polisi walaupun rawe telat ya lagi dalam rangka golet ganjaran. Golet apa Bu? Golet ganjaran wong sakniki ganjarane akeh karo dosane akeh mlaku bareng kowe keton pada baik. Nyatane sing lakoni salat jilbaban, sing urung salat ya jilbaban. Sing ahli maca Quran mesti jilbaban, sing belas surung maca Quran ya jilbaban. Wong ahli sholawat dzikir mesti jilbaban, sing seneng ngerasani wong nganti nyinyir ya jilbaban. Wanita solehah mesti jilbaban, wanita sing gatel karo bojone wong ya ana sing jawab ora melu-melu. Sebab sing jilbaban solehah atine batin mumpuni. Unyong wong wadon apik kok jilbabe dibadakna karo wong wadon gatelen. Berarti jilbabe nyong sia-sia dong, ora Yusartina. Ibaratnya kayak iki Bu. Siang hari langit biru cuaca cerah. Bahasa Jepangnya cuaca cerah niku terang glentang. Terang apa? Sepisan maning terang apa? Langit biru cuaca cerah terang glentang. Jenengan naik sepeda motor, lampu nang sepeda motor diagem siang hari, kan lampu nera penting-penting amat. Padang-padang ngapain ngurupna lampu? Ning senajan siang hari lampu diagem tenggene sepeda motor ora pati penting tujuane nggo ngapa ya rasa cilik ngati lampu nang motor diprutuli. Kenapa rasa mawi diprutuli? Kan senja kehidupan akan datang, malam akan datang, gelap mulai merayap. Disitulah lampu nang sepeda motor bakalan keton angger bengi kanggo padang-padanging dalan. Sami kali ganjarane kula jenengan. Hari ini ganjarane sholat jamaah, ganjarane guyub rukun karo tangga teparo, ganjarane maca Quran, ganjarane puasa, ganjaran sing dikumpul-kumpulaken sepisan ora keton. Yang kedua, walaupun wis dikumpul-kumpula gedene segunung Slametana, ora bisa nggo mbayari dongkelan sawah, ora bisa nggo nyalon lurah ganteni lurah Sarwono. Sing ora rawuh iki kira gerung ora apa-apa. Rawuh. Ki miki sing nganggo jas. Ora ngomong jenengan iki. Maafkan aku ya Lur. Ya Allah, Jan. Berarti lurahe telat barang gue napa? Pancenen kayak gue Lurah Sarwono. Udah berapa periode Pak Lurah? Oh baru satu ya Allah. Dari gering-geringnya memang urung balik modal kayak Lurah. Ora. Udukana urung balik modal. Lurah gering gue anu seneng puasa. Wingi bae nggone tirakat Rajab kowe kawit tanggal 1 jan nganti tanggal 10 puasa terus. Wis ketenger sih sekang jlabete kumis. Maafkan aku ya Lur. Oh ora ana nas jenengan ora ngerti rinyo. Dadi lurahe sing ngangge jas.
Pantesan mau salah alamat. Lurah nganggo jas nyong batin, ki lurah apa pengantin sunat. Kita tekan apa gara-gara lurah sih lah. Tekan, oh iya. Ganjaran sing dikumpul-kumpul nah, sepisan ora keton, yang kedua ora kena nggo mbayari dongkelan sawah. Ning ora samawi cilik ngati. Jenenge ganjaran niku kan ibarat lampu nang sepeda motor. Pas diagem siang hari nang alam dunia ya ora pati penting. Tapi kan yang namanya malam kehidupan akan datang. Senja kehidupan niku bakal teko. Sing diwastani fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mangsa ajaling menungso, ora bisa disangka-sangka, ora bisa dinyana-nyana, ora bisa diundur, ora sa dimajukna. Mulane jenenge pati tekane niku ora menurut alfabet hurufnya menungsa jeneng awal, mboten saking huruf abjade menungsa. Wayahe mati nggih mboten saged diundur, mboten saged dimajukna. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa, atau nyong keri jenengan duluan yang kono kan istak balik miki. Sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi susah-susahnya malam juga malam pertama. Apa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertama nih pengantin anyar nang jero kamar. Sewengi dek nang jero kamar rasane kaya mung sedela. Kenapa? Karena dihiasi kesenengan. Jadi sepanjang malam nang jero kamar pengantenannya rasane kayak mung sebentar. Wong aku wis pernah ngicipi. Mulane bisa kandah karo Rika. Tapi Imam Al-Ghazali juga matur, sak susah-susahnya malam juga malam pertama. Tapi malam pertamane mayit nang jero kuburan. Peteng dodot ora karu-karuan, ora nono batir, ora teman. Lah disitulah lampu nang sepeda motor ngene ku ganjaran nggo padang-padange dalan ana ing kuburan. Secara simpel kados niki, anu ki ngajene arep nganti jam pira? Nyong perlu takon. Wong bawa khinal kiram babake sodik makmun mawon tanglet kalian dalem. Lah mumpuni arep munggah jam pira? Lho, biasane panitia ngunggahken kula jam 09.00 ya wis. Nyong kemudun jam 10 kados niku lek ngendikan. Kula nggih batin kebenaran niku Pak Yai, insyaallah mangke amplopnya saya bagi 2. Pak Kiai amplopnya nyong izine. Ngapunten guyonan Kiai ya Allah ora kepenak. Ngantos jam pinten mangke ngaji? Jam 1 bengi. Ya Allah, wis jeneng ora manusiawi. Kula munggah jam 09.00, mudune jam 1. Berarti ngajine 4 jam. Oh, jebule wong kali bendak khususnya RT 5 geragas-geragas. Ngaji nggone nganti 4 jam, Masya Allah. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Hamad. Allahumma sholli alaihi. Rebananya niki grup rebana dari mana? Dari Lesmana, tetangga desa berarti. Tes Haji barang mawon. Angge niki saya sawer dulu nggih santri-santri monggo. Sekedik namung nggih nambahi tuku mie ayam. Ngatur nuwun sanget. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri nggih Bu nggih. Niki santri nggih. Santri tapi mandanana sing tua setitik ya ora masalah. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Lanjut maling nganti jam pira mau ya? Nganti jam 1. Jenengan teng mriki nganti jam 1 nyontek bali disit kaya gue. Mosok nggone ceramah 4 jam, mudah-mudahan manfaat barokah Allahumma. Pancen bener wong pinter karo wong cerdas jebule beda. Pinter niku merga sinau, pinter niku mergo belajar, pinter niku karena dilatih. Tapi nek cerdas niku mboten namung karena gen keturunan. Cerdas niku dituntut karena keadaan. Cerdas niku kondisional. Nek kula jenengan niki tes urip nembe bisa mikir pinter.
Tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata ki nyotakon karo sing isi urip. Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambekan? Ah, berarti si urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung karo ban bekas secara nominal nilai harga niku lebih larang ban bekas napa emas sekarung? Emas sekarung niku jawabannya wong pinter. Jelas dong, bocah TK bisa mikir. Ban bekas karo emas sekarung lebih larang emas sekarung. Tapi ternyata Lurah Sarwono ora bisa berenang kecemplung blumbang. Elah melas relok temen ya Allah. Kering-kering urung balik modal kecemplung blumbang barang. Anu nggo contoh tok ya Lur. Ngene iki hukuman merga telat nggone rawuh. Ban bekas karo emas sekarung lebih larang emas sekarunge, betul? Tapi Lurah Sarwono ora bisa berenang kecemplung blumbang. Gelagepan kon milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira Lurah Sarwono lebih milih emas sekarung apa ban bekas? Ah, kue jawabannya wong cerdas. Pinter niku karena sinau, cerdas niku karena keadaan. Wong nek tes urip nembe bisa mikir pinter, tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Nek si urip kayak pamaning nang daratan, meruban bekas keton biasa-biasa bae, ngasih jago nang daratan. Tapi enggak lawase menungsa niki kan akan tenggelam. Tenggelamnya ora nang blumbang maning kayak Lurah Sarwono ora. Tenggelame niku nang jero kuburan, gelagepan ora ana sing nulungi. Lah ganjarane niku adalah berupa ban bekas, kaya dene pelampung. Ganjaran ini sing bakal nulungi kula panjenengan sedaya teng tengah-tengahe tenggelam nang gone jero kuburan. Mulane sing lagi numpuk-numpuk ganjaran ora sak cilik ngati. Nyonggone apik karo kae, ora ana balesane. Lah nyonggone gawe apik sing nggo ngapa? Ora sak cilik ngati Mbak Kayu Sajem. Gelem sedesa disebut kabeh nang mumpuni. Ora sak cilik ngati karena ngesuk ketika kulon jenengan lagi tenggelam gelagepan ora ana kancane ora ana sing nulungi adalah ban bekas. Dadi iki pengajian Isra Mi'raj judule dalam rangka ngarang jenengan. Dawa-dawa wau Pak Kyai Sodik anggen dawuh ngaos kok wulune ban bekas. Kowe tekan ngoman jenengan ditangleti karo wong dalem, Bu ngaji karo mumpuni uli apa? Justru kula dinten niki karena ya mumpuni ya ceramah mandan santri ya isine ban bekas. Kula malah nitor wau pangandikane Pak Kyai Sodik. Ternyata Kanjeng Nabi dipun Isra lan Mi'rajkan oleh Gusti Allah. Selain kangge nampi dawuh salat wonten sebab musababe. Wong jenengan wau ki panitia urung-urungokna ki mau ki. Ketungkul foto wis miring gara karo melumah barang. Wanita-wanita majelis taklim Facebook Pro kayak gue pancen. Sing jarene miring, nyong enggele kanan, nyong enggele kiri lah dadakan. Anu kadar nang sebelah kiri ora gelem njaluke nang kanan. Ana jare enggele sing apik madepe sebelah ngiri ana maning model kayak urung-urungokna ki. Tak baleni wali wau ngendikane Pak Kyai Sodik. Dados wau dipun jelasaken kali akhinal kiram Bapak Kyai Sodik pun tersiar kanthi masyhur. Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajkan tentu nampi dawuh salat. Tapi ada sebab musabab ingkang lintune diantaranya biyen langit kali bumi lagi pasulayan. What is a pasulayan? Pasulayan is a padudonan. Padudonan ke cara kali benda apa? Apa? Encom-encoman. Encom-encoman. Ya. Nek daerah ngapake Tegal Brebes niku ngarani eng-engan. Ora wawuan. Nek cara kene encom-encoman.
Kok bisa langit karo bumi nganti encom-encoman? Ternyata dimulai saking langit. Langit niku pamer nggone manggon nang dhuwur, ngucap karo bumi kayak gini. Ini bumi. Jawabnya ngapa? Ora usah dijawab. Malah nggone jawab ngapa karena nantang banget karo nyong. Mi bumi, rungok lagi nyong ngomong. Antara nyong karo sampean, kowe luwih mulia nyong. Bisane muliain sampean. Ya iyalah. Deleng ki nyong manggone nang dhuwur. Nek nang ngisor. Nyong manggone nang dhuwur jelas secara derajat pangkat luwih mulia nyong manggone nang dhuwur. Wis manggone nang dhuwur, kahanane nyong mulia. Kanane nyong indah, srengenge manggone nang nggonku. Apa kowe kepanggone srengenge? Ora Sampai sebagian malaikat manggone nang nggonku. Aku kepanggonan bulan lintang, jelas antara nyong karo sampean luwih mulia nyong mayan-mayan. Dadi tentu antara aku karo sampean derajat si unggul lan mulia nyong. Begitu ucape langit, akhirnya bumi jawab. Ngit langit maksudnya. Ngit. Pancen bener sampean manggone nang dhuwur. Tapi mbok ya nek karep ngomong ke dipikir dhisik. Pada sampean manggone nang dhuwur, sampean kepanggonan srengenge bulan lintang, sebagian para malaikat pun nglakoni tawaf nang gone langite sampean. Tapi sampean pada manggon nang dhuwur, urung mesti duwe apa sing tek duwe ki nang nyong. Nyong tak bumi manggone nang ngisor. Tapi Gunung Mame selamat kan nang dindi diundangi Pak Mame. Gunung Mame manggone nang nggonku. Segara manggone nang bumi. Apa kowe kepanggonan segara? Ora. Lagi segara ora mungkin manggone nang nggonmu. Angger segara manggone nang langit, delat-delat tumplek. Lagi segara manggone nang nggonku kadang-kadang sering surat mi. Mbok diusap kabeh. Nah sajem tuh gini Sartina. Simani surat mi. Berarti kan jenengan nggone ngaji fokus. Lagi segara manggone nang nggonku beda-beda tsunami. Apa maning manggone nang nggone sampean? Kuwi nembe gunung karo segarane. Urung isen-isene nggonku bumi, ana tumbuhan ke, kembang pating prentol banget iki. Manggone nang nggonku, urung kewane, ana kewan sing paling gedhe nganti paling cilik tengu manggone nang nggonku. Sampeyan ora ngerti tengu? Tengu kuwi sedulure kami tetep, adine kemerki, ponakane mrutu. Manggone nang nggonku. Jajal bayangna tengu kewan cilik semena. Cilacap ngerti tengu, tekan Kalibanda ngerti tengu, berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune manaku manak. Nek manaku manak berarti tengune meteng. Nek tengune meteng berarti ana tengu lanang ana tengu wadon. Nek ana tengu lanang ana tengu wadon, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Kita kan nggak tahu dunia pertenguan. Urip nang kelek. Lah nang kelek kok urip. Urip berarti tandane mangan, mangan berarti ambekan, ambekan berarti tandane urip, urip berarti kejata rezeki. Nganti teng urip nang kelek, kejata rezeki urip nang gone bumi. Ora ana tengu manggon nang langit. Ya ora krungu cerita nang malaikat tenguan ya langka. Tengu nganti tengu manggone nang nggonku. Nganti kabeh kewan-kewan sing paling cilik nganti paling gede manggone nang nggonku kuwi nembe kewane urung menungsane sing kahanane ana sing ayu banget, ana sing mancung, ana sing bu mancung bu pesek, pokoke menungsa uripe nang nggone ngalam dunya ngan bumi kene kuwi nembe menungsane. Lah nyong ki pada manggone nang ngisor, sampean manggone nang dhuwur ning sampean ora duwe apa sing tak duweni nang nyong. Nganti nyong ke bumi pada manggone nang ngisor, nanging menungsa sing paling utama sak ngalam jagat raya kekasih Gusti Allah kene ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manggone nang nggonku.
Bayangna, menungsa sing paling utama sing alam jagat raya malah manggone nang ngisor. Sampeyan sing nang langit malah ra kepanggonan Kanjeng Nabi. Dipikir kowe. Mulane dadi wong kowe aja sombong. Dadi wong, dadi langit aja sombong. Setelah bumi mangsuli realita yang ada, akhirnya dina-dina langit mikir. Langit apa, Bu? Mikir. Nganti sepengidek ora bisa turu karo deleng rangken. Rangken. Ngertos rangken mboten jenengan? Siki ora nana omah rangkenan nggih, Bu nggih. Paling omahe Mbah Kakung karo Mbah Putri. Lah langit kon deleng rangken. Ya iyalah di langit masih ada rangken. Ya di atas langit masih ada rangken. Rangkennya ya kuwi langit. Jebule karo mikir langit. Iya ya. Nyomanggone nang dhuwur kahanane mulya, kok malah ora kepanggonan menungsa sing paling mulya. Malah Kanjeng Nabi manggone nang ngisor nang bumi. Akhirnya langit nangis. Langit apa, Bu? Jenengan pernah meriksani langit nangis? Kaudan. Ya beda cerita. Sepokoknya langit nangis. Aku ya rong pernah weruh langit nangis kayak ngapa. Diceriwayataken langit nangis, akhirnya nyuwun kali Gusti Allah supaya Kanjeng Nabi minggah teng ayunan. Sampai langit niku ngrintih-rintih karo Gusti Allah. Mula sing akhire Kanjeng Nabi mlampahi Isra wal Mi'raj tentu kangge nampi dawuh salat. Yang kedua adalah supaya antara langit kali bumi ora pada beda. Mau sing dingendikaken kalian Pak Kiai Sodik niku tenggene riwayat syair kula dipun paringi pirsa kali gurune kula. Nabi Isra sebab ana pasulayan langit karo bumi adu kamenangan nanging langit ora wani karo bumi merga bumi kepanggonan Kanjeng Nabi. Arep ditabuh apa ora ki genahe? Wis disawer ora pengertian. Ya Allah. Aja dibalik ora apa-apa. Yo selawatan dong maning. Ada. Dadi saking kisah langit karo bumi ternyata wong ngangger sombong biasane malah kewalik-walik. Lan jenengan dinten niki mboten nonton rasa sombong. Soale nopo lan jenengan kali kula sepuhan panjenengan. Lho kok jenengan kersa rawuh wonten mriki namung sekedar ngurungokna bocah cilik lagi belajar ngomong. Malah nyong sing latihan ceramah pakai sodik jurine. Berarti kan karena wong ngaji niku ngilangaken rasa sombong. Mula tanggene kitab Riyadhus Shalihin biyen swarga karo neraka niku jebule pernah ngobrol. Ngobrol niku omong-omongan. Cara nggen kula Cilacap Kroya diarani dopokan. Cara kene sami mawon. Pada baik. Senenge madan-madani jenengan. Ternyata swarga karo neraka pernah dopokan. Dimulai dari neraka ngucap begini karo swarga. War-war swarga maksudnya. War-war. Tak kowe ngerti ya. Dan sepi banget ya. Bisane si sepi ki nyong neraka si kosong. Bisane si kosong nang apa neraka? Soale sing arep ngingseni nyong kesi-kesi pada urip nang alam dunya. Apa ya neraka? Hooh. Ora percaya takon ke karo wong kali benda. Bu. Assalamualaikum. Sampai belakang sana halo. Iya masih sadar. Masya Allah niku yang di Selempedan halo. Ya lo melas trailok temen gue ngaji nang celek obekan kayak gue. Ngapunten nggih Bu nggih, jenengan sampai khusus lho Bu didamelaken panggung teng mriku. Matur nuwun panitia RT Gangsal tepuk tangan dulu dong luar biasa. Matur nuwun sing keprok utange lunas kabeh. Lah kuwi sing ngamini banteran utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Jarang-jarang Bu anak jamaah malah tempat panggonan lungguhe niku nganti digawe kena panggung ya mung nang kali bendatrok.
Luar biasa ngapunten sanget nggih Bu nggih sing teng wingking, sing namung mriksani layar, sekang aduan mriksani mumpuni mung keton dengil-dengil untune mumpuni. Ya malah-malah nggone ngaji nang mburi saestu nyun pangapunten kula makili RT gangsal. Mudah-mudahan ikhlase panjenengan andotosaken berkah amal jariah panjenengan Allahumma. Bu, jenengan kersa purun manggon teng swarga? Purun, manggon teng neraka purun? Mboten. Neraka krungu jenengan ngucap mboten, nerakane ngucap lenjeh. Kemaki temen wong kali benda. Ora gelem ngambah nyong ya, ora masalah pancen akeh wong jaim jaga image. Ora gelem manggoni nyong neraka ora masalah. Kena nyong akeh sing ngilari. Tapi kelakuane bae sing pada ngesuk tekane dina kiamat. Enteni nyong ke neraka mesti ana sing manggoni. Siapa sing manggoni nyong? Neraka nganti ngucap Bu. Isen-isene aku neraka yang pertama al-mutajabbirin. Saya ulang, neraka ngucap. Isen-isene aku neraka pertama al-mutajabbirin. Tulis. Jabirin. Pirin tukang deres. Baran pirin. Ngasto buku napa mboten? Ya Allah, kebiasaan. Sebelah mriki beto pulpen mboten? Ya Allah, lah gawane apa ngaji? Gone HP. Ya Allah, pancen jaman siki ora ana wong ora nyekel HP. Bayi lahir ben nyekel HP. Ninine mari ngalas besangune. Matang itu rumah panturu ya nyekele. Ora masalah pancen zamane. Ya mudah-mudahan HP ini jenengan sing pada manfaat. Nggone nyekel HP ampun sampai ndadosaken males ngibadah. Soalnya zaman seniki ngibadah nang HP jare lebih gampang. Gawe story nang WhatsApp jam 2:30 menit. Jam 2:30 menit pagi subuh. Zikir di tengah malam 2:30 menit. Ngibadah nang HP niki lebih gampang. Ngaji nang HP ya gampang. Keri ngersakaken Kiai sinten? Gus Baha, Gus Kausar, Gus Ikdam, Gus Yusuf Tegarejo Magelang, Mbah Kyai Khalwani Anawawi Berjan. Kari ngetik mawon asmane langsung muncul. Melang ngaji nang HP gampang, ora main dadak ngamplopi kiyaine. Ora booking 2 tahun setengah ya ora. Ngaji teng HP malah lebih gampang. Boleh, silakan ben HP ini manfaat. Sing penting kalau sudah ngaji di HP jangan jurun jenengan banding-bandingaken karo ustadz kampung. Tumewis ngaji nang HP karo kiai-kiai dugdeng, paling jenengan nyepelekna kiai kampung. Kabeh kiai niku sae, tapi kiai kampung ya jadi sepelekaken. Soalnya napa justru kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat. Kenapa kiai kampung tombak utama teng masyarakat? Kita ngerti dongane wudu, merga kiai kampung. Ngerti turutan apalan, karena kiai kampung. Kenal huruf hijaiyah, merga kiai kampung. Ngerti tertipe sholat, urutane wudu, merga kiai kampung. Justru kiai kampung niku diwastani asyhadur ruh. Sekali berdoa, doanya paling dekat karo Gusti Allah. Tak ulang malih lagi. Asyhadur ruh, dongane kiai kampung niku paling caket karo Gusti Allah. Kenapa? Kiai kampung mucal ngaji tidak ada rasa pamrih. Pamrih ustadz kampung mucal ngaji namung setunggal. Masjide tetap nggih salat jamaah. Yasinan muslimatan rutinan tetap istiqomah. Anak-anak di pedesaan, anak-anak kampung tetap ngaji nang TPQ nang madrasah. Kuwi tok tujuan pamrih kiai kampung. Tanglet mau niku kali pakai Sidik, pakai Rohman. Pakai Rohman ning kampung di pakai Rohman. Atang wingking mereka. Tang pundi? Pakai Sidik, pakai Abu Sofyan, pundi pakai Abu Sofyan. Mereka piantunipun. Mboten pareng jenengan nyepelekaken kali ustad-ustad kampung. Karena kiai kampung tombak utama teng masyarakat. Mucal ngaji mboten nonton rasa pamrih. Mucal ngaos mboten kepingin terkenal, mboten kepingin viral, mboten kepingin FYP teng TikTok. Mboten kepingin diliput YouTube, mboten kepingin mlebet TV, mboten kepingin
kepingin derek lo badai nang Indosiar. Tanglet niku kali pakai Sidik, pakai Abu Sofan, pakai Rohman. Ora kepingin numpak mobil Pajero. Anu ora duwe. Itu lagi ngenyek nyong. Justru kiai kampung sepisan ora rebutan tambang. Yang kedua, menghindari hingar-bingarnya dunia. Hidup dengan kesederhanaan. Niku sing marake Ustadz kampung asyhadur ruh. Sekali ndonga-ndongane caket karo Gusti Allah. Nanti kelasnya kayim utawi lebih. Kaum cara mereka kaum napa? Pak kaum. Kayim nggih. Nah, itu daerah Brebes, Tegal, Pemalang, Pantura nyebutnya lebih. Tenggene Temanggung, mara sepuh kula akhiral kiram Rama Kyai Haji Utsman Ridho. Cilik ireng merongos kayak gini mantu kiai. Nang Temanggung Magelang nyebute Pak Kaum. Menawi Melayu maning maring Jawa Timur nyebute Pak Mudin. Cara kene kayim. Pada karo Cilacap. Sekelas kayim pun ya ora pareng disepelekaken walaupun tenggene aparatur pemerintah desa. Tenggene aparat pemerintahan desa. Ternyata lebih derajatnya dhuwur Pak Lurah ketimbang Pak Kayim. Ning kayimnya aja disepelekna. Karena kayim minimal pernah nyantri. Kayim minimal pernah mondok. Kayim minimal pernah ngaji karo Pak Kiai. Jajal angger kiai kayim ora pernah ngaji, ora pernah mondok. Bungkus mayit dadi kaya buntel arem-arem kepri jajal. Melas. Lah nek ditongakaken nggih Bu nggih. Kiai-kiai kita, guru-guru kita dipun paringi sehat panjang yuswa. Yuswa ingkang manfaat, ingkang barokah. Ngilmune ingkang istiqomah. Kula panjang sedaya keluberan berkahe. Saged bejo mulya donya akhirat Allahumma. Mulane sing ora ngasta buku pulpen ora masalah. Kula mboten mucal panjenengan niat kita eling kinelingan. Ngaten nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Ternyata neraka ngucap ngesuk tekane dina kiamat aku ana sing manggoni. Sapa sing manggoni aku? Keterangan teng kitab Riyadhus Shalihin. Pertama, al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Siapa orang-orang yang suka memaksakan kehendak? Rekeningnya garing, dompetnya kering, tapi senengnya healing-healing. Duitnya pas-pasan, tapi memaksakan diri untuk seneng plesir-plesiran. Ana wong kene kayak gue? Ana wong kene kayak gue? Tahu sebungkus regane 5.000 tapi ngenyangi 1.500. Ya, termasuk al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Berase kisat, jatah belanja tersendat, anak istri nggak kerawat, tapi rokok kira tahu telat. Ana wong kene kayak gue? Mangkat wonge. Wonge mangkat. Kupluke warna apa? Engger kayak gini ora sarwono ora selamat ora nggih. Kupluke Pak Lurah nggih ireng. Al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak, gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Sampai-sampai Bu, orang yang memaksakan kehendak, nek duit cash belanjane nang Alfamart tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Ana mau kene kayak gue? Oke. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudungnya warna apa? Warna apa? Warna coklat. Sepisan maning kerudungnya warna apa? Coklat. Ya. Kan warna coklat tuh nyongtok ya kan ya. Mandan perasaannya ora enak soalnya. Dadi anggere wong memaksakan kehendak biasanya kerudungnya warna coklat, klambine warna coklat. Sing kena wonge jagung apa ngadeg? Baru kali ini. Anak pengajian jan punya ini nggo tumbal. Untungnya wonge ra tersinggungan. Jajan nek nyon tersinggungan mikir tegletak nang tertinggal bali. Wong amplop wis tak tampani. Sallu ala Nabi Muhammad.
isen-isene aku neraka al-mutajabbirin, orang yang suka memaksakan kehendak. Yang kedua, isen-isene aku neraka al-mutakabbirin, wong-wong sing sombong, wong-wong sing angkuh. Sapa niku wong sombong? Wong sombong niku adalah wong sing menolak kebenaran. Kenapa wong sombong dadi isen-isene neraka? Karena ternyata setiap urusan perkara dosa niku dimulai dari sifat sombong. Wong judi, wong selot, gentol lodong, wis gentong ketambahan lodong, lah lodong tenanan kowe Bu ya Allah. Dina-dina nang pos kamling nyeklek kitab Toret sing ditata karo digeret. Dela-dela monine teplek. Kowe kasut. Teplek. Bedor. Teplek kowe kenci. Teplek siji meneh kowe cingik. Apal kiai dilawan. Jenenge kiai ya kudu pinter cerita. Ora pinter cerita ora payu. Wong judi niku dimulai dari sifat sombong ayem-ayem mati. Alah. Sike si urung beruntung esuk maning nggih. Kadarese anak gelangi bojone iki. Kalah maning, ora masalah. Esana motor iki nang omah. Ternyata perilaku kecanduan sing jenenge judi niku dimulai dari sifat sombong, ngayem-ayem mati. Yang kedua, termasuk sombong niku dadi perkara dosa. Wong ora gelem salat niku dimulai saking sifat sombong. Alah, semboyang-semboyangan temen ngasih sehat berkas terengginas akas berkualitas kayak pun mbayang. Sama wi ngambang-ngambang masjid, wong ngambang masjid wong sing mambu lemah. Wong sisih kate sinem ya makarya usaha wayahe kerja. Wong ora gelem nglakoni salat dimulai dari sifat sombong. Ya maaf. Jenengan salat Gusti Allah mboten untung, jenengan ora salat Gusti Allah nggih mboten rugi. Tapi salat niku dudu masalah untung rugine Gusti Allah, tapi salat niku adalah bukti penghambaan diri karena kita menungsak makhluknya Gusti Allah ya butuh karo Gusti. Butuh karo Gusti Allah. Ibaratnya kados niki, jenengan gone dadi wong tua. Nungsang jempalit direwangi sirah kanggo sikil-sikil kanggo srameme geger adus keringet banting tulang setengah mati. Agi meteng etok bedinteni kapan metune. Dorong wis babar metu sampai-sampai biayane sakake minimal babaran normal kudunya kredit 5 juta apa maning sing sesar 23.500.000 ketambahan setengah 50 sing sesar bareng wis babaran danane moprol-moprol malih kullu hulamin murtahanun bi aqiqatihi tudbahu anhu yaumas sabihi wa yukhlaq wa yusamma bareng lahir be dijenengi biaya maning urung kekae bayi wadon wedhus sesetung yang direwangi. Pacar jawab enggal tok bepelit. Ulang. Jenengan jawab ya. Kayak gue passwordnya baleni maning. Ulang. Wong tua Pak Bu, pancen anak yang ngucap lah siapa sing jaluk dilairna, yang kono jaluk dilairna. Ning kan wong tua tanggung jawab dunia akhirat. Jangankan masalah rezekine, jangankan masalah nafkahnya. Sampai hanya sekedar memberi nama dari kitab Riyadhus Shalihin hadis sahih saking Kanjeng Nabi innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya dan sesuai nama bapaknya. Jebule bin binti kurang mungkin ketinggalan kecuali anak di luar nikah. Bin binti ini orang milu ramane. Maaf ya mandan kasar niki. Bukan klosok suci niku mboten agawe ngerti jaga anak lanang, jaga anak wadon jaman siki angel, Bu. Nggih mboten. Lagi kon ngaji kadang-kadang gelem muncul. Apa maning seorang ngaji? Ya ora bakal itu gini. Lenggeh hanya memberi nama saja, tanggung jawabnya nganti akhirat. Lah apa maning bareng lahir ya diparingi asma ingkang saya diakikoh angger bayi wadon wedhus setung. Bayi lanang wedhus sekal. Anak jaluk apa be dituruti? Jangankan jaluk wong mriyang be male wong tuane ngucap. Aja gue sing mriyang.
Pedik piye bae sing priyak. Weh anak-anane wong tua. Nanti wong tua ngertos jenenge wong tua duwe anak tanggung jawab sepirang-pirang. Lah wong tua nggone nungsang jempalit nggo gedhekna anak nyekolahna anak tanggung jawab atas nama anak. Kok anak bareng diundangi karo wong tua? Pisan pindho nganti tekan ping 5 ora gelem semaur ora gelem merek. Nang gelem merek ngisine mung njaluk. Kira-kira jenengan nggone dadi wong tua rasane kesuh apa jengkel? Jengkel apa kesuh? Ya kesuh ya jengkel, tak ulangi maning nggih sepisan maning. Dadi tukang deres dilakoni, dadi tukang matun, tukang tandur ndawut nganti nampingi galengan be dilakoni embret. Embret. Gue ngapa? Gue nyukupi penjalukane anak. Sekolah di sekolah ngaji ya dibiayani. Nggih mboten, Bu? Mangkat sekolah ketagrak-ketegrek numpak pit isin karo kancane njaluk ditukana motor. Wong tuane nggone tuku motor dipilalai motore simuni dit motore sikri pit dilakoni. Gue nyukupi penjalukane anak. Lah giliran wong tua manggil ngundang nimbali anak ping pisan pindho ping telu ping pat nganti tekan ping 5 kok ora gelem semaur boro-boro merek temandang merek isine mung jaluk. Kira-kira jenengan gone dadi wong tua rasane nek apa mbededeg apa nek ya kesu ya jengkel yang mbededeg ya nek rasane kepingin ya jadi tekek bumelas nek jenengan kok ditekek niku wong tua karo putrane sami antara menungsa karo Gusti Allah. Gusti Allah ora mawi dijaluki, Gusti Allah maringi. Apa jenengan jaluk rambut karo Gusti Allah? Ora. Ora jaluk rambut tukul rambut. Jenengan nek lagi wudu monggo ngraosaken isine wajah kok bisa ya? Gusti Allah ngersakaken kita menungsa tukule rambut gue Bu nang wajah. Kok ana batese? Ora sawak badan tukul rambut kabeh. Tukule nggon-nggonan. Ayo dipikir bareng-bareng ge. Sepele pancen sepele. Ning ora njaluk Gusti Allah maringi menungsa niki tukul rambut, sirah tukul rambut, bathuk ora tukul rambut, ngisor bathuk tukul rambut namanya alis, ngisor alis mripat boten tukul rambut, ning ngisor alis mripat tukul rambut namanya idep. Ngisor meripat irung boten tukul rambut ning isor irung tiang kakung tukul rambut namanya kumis bin brengos. Sang ngisor kumis tutuk boten tukul rambut ning sasur tutuk janggut tukul rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul rambut jenenge beda-beda. Tukule nggon-nggonan. Jajal nek sawak badan tukul rambut kabeh. Bingung di menungsan dikethek. Orang jaluk nih Gusti Allah maringi alisen jenengan apik Bu kok mawi panggonane jumlahe kalih bentuknya turon jajal anggar alis jumlahe siji ngadegleg-gejet nang tengah bathuk kayak makhluk luar angkasa wagu jenengan ngisor alis meripat kok ana irenge ana putih jajal anggar putih kabeh bali pengajian mendelik nang pekarangan bubar kabeh kancane Bu. Anak ireng anak putih bisa keyip-keyip karepe dewek. Orang mau dataknya klek saklar. Orang macek orang bayar keyip-keyip karepe dewek. Bisa meripat irung anak sing mancung anak sing pesek. Bu mancung bu pesek pokok irung madep ngisor. Jajal anggar madep dhuwur lah. Musim udan banjir irunge. Mulane irung bolongane kalih. Jajal anggar irung bolongane mung siji sekali pilek mampet cepet mati. Lah kuwi guyuk keton ayu. Nang apa jenengan guyuk keton ayu? Maaf ya, lati dhuwur karo lati ngisor, lambe dhuwur lambe ngisor bentuke turon. Jajal anggar lambe bentuke ngadeg jagake jabang bayi kaya lawang. Lawang ya Allah, lagi centik ya. Driji pak orang jaluk 5, Gusti Allah maringi 5 nggih. Jenenge beda-beda, tugasnya dewek-dewek, jempol menunjukna barang sing apik. Cari telunjuk, menunjukna barang sing bagus, cari tengah, dhuwur dewek nggih, nggo pembeda jari kanan kiri ben ora wagu. Cari manis, saking manise tinggoni ali-ali. Ha nggih, cilik dewek ning paling gede manfaate nggo ngapa? Udik kupil. Apa? Oh, piti kan jenengan arep memet.
ngerti. Sing kon tilik kiye ya Allah, Gusti Pangeran ya Allah. Kuwi nembe cerita 0,05% saking awake menungsa nembe awake, Bu. Urung sel darah, urung kerangka otak. Kok bisa kula panjang sedaya pun niki tangan bisa ditekuk, bisa lenceng. Kan jangan lenceng terus ya Allah. Orang jaluk diparingi karo Gusti Allah. Lah Gusti Allah kurang donatur apa? Mulane pantes ana bahasa selain donatur dilarang ngatur. Lah Gusti Allah kurang donatur apa? Kok diperintah salat ora gelem? Gusti Allah kurang donatur apa? Menungso kon kari ibadah sedina sawengi 5 wektu kepada ora gelem nglakoni. Mulane Gusti Allah ora mawi dijaluki mohon maringi. Gusti Allah manggil menungsa lewat adzan pisan pindho ping 3 ping 4 nganti tekan ping 5. Kok menungsane ora gelem semaur, ora gelem merak maring masjid, ora gelem lakoni salat, kira-kira Gusti Allah kesuh apa jengkel? Jengkel apa kesuh? Dan jenengan secara logika mohon bisa jawab ngertos. Mulane jenenge peringatan Isra wal Mi'raj adalah ulang tahune salat. Sepisan maning jenengan salat Gusti Allah ora untung, jenengan ora salat ya Gusti Allah ora rugi. Ning dudu masalah salat niku untung rugine Gusti Allah, tapi salat niku adalah kita menungsa sing butuh karo Gusti. Mulane nek ana wong ora gelem nglakoni salat, boro-boro nglakoni salat, wong setahun sepisan nggone salat Ngidul Fitri. Salat Jumat yarang-arang seminggu sepisan. Ya iyalah. Sepisan-pisane tok kuwi Ngidul Fitri tok liyane ora mangkat maning. Jebule ternyata wong ora gelem lakoni salat adalah perkara urusan dosa karena dimulai dari sifat sombong. Malih wong ora gelem manggon nang swarga tapi manggone kepingine nang neraka. Gara-garane napa? Durhaka karo wong tua niku dimulai dari sifat sombong. Merasa bahwa dirinya adalah versi terbaik dari orang tuanya. Lebih nom, lebih luas pengalamane. Tapi ngapunten, mbok paribasane anak ngilmune sundu langit. Gantengnya kayak Gatot Kaca, gede lencir kuning, irunge bangir, mripate belalak, kulite putih, irunge mincis, kumising jelabet kayak tambal dadung sapi. Sikut kayak petel. Garase sikil kayak bantalan ril sepur. Senajan ngilmune sundu langit kok nganti wani gentak karo wong tua, malaikat Jibril ngucap, ora pantes nanggo nang swarga. Malaikat Jibril sing ngendikaken. Mulane ngapunten ingkang kathah, wong tua gedhekna anak ora ngarep-arep bandane. Monggo tanglet kali sing sepuh-sepuh. Tiang sepuh gedhekna anak ora ngarep-arep derajat pangkate. Wong bareng semakin tua lebih sadar jebule bareng wis anak digedhekna pada bojo rumah tangganan dewek-dewek mung klontang-klantung rantang runtung wong loro nang omah Mbah Kakung karo Mbah Putri tok. Ternyata terbukti wong tua siji bisa ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Anak wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi terkadang anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh, modele wong kali benda. Mulane maaf ya, sing diarep-arep wong tua. Wong tua weru anak sehat tok birasane seneng. Nggih mboten, Bu? Lebih-lebih ngesuk nek ditinggal karo wong tua. Semakin tua kita niku malah semakin sadar. Gari nunggu waktu ke kapan. Arep bojone nyong disit apa nyong disit. Mesti kados niku. Akhirnya bareng wis tua, weru anak guyub rukun, ditinggal sedo ngenjing, iman takwane kuat. Rasane pun seneng. Boro-boro lah. Ngenteni derajat pangkat utawi bandane anak. Wong Idul Fitri anak kumpul tok be seneng. Bocah pitu kumpul kabeh sing barep awe 2.500.000. Anu biyunge ke alhamdulillah gajian wulan wingi wis nggo nyukupi kabeh kebutuhan keluargane nyong. Lagi gajian ki nyong wis pamit karo bojo wadon. Aku arep maringi karo biyunge. Niki ditampi nggih Yung 2.500.000 ngana mbok arep nggo tuku kinang. Mbak Putri seneng banget karo langsung ngucap ya halo ya Rahman. Ora nyana ora nyangka ya halo. Asane seneng temen kaya ya halo.
Duwe anak kok pada pengerten ya 2.500.000 kon nggo tuku kinang. Uliye 2 truk setengah ya laparan doer ge lambe ya. Ya matur nuwun ya bocah kapada kabeh. Muga-muga ke 2.500.000. Gawa berkah nggo anak turunanmu kabeh Allahumma. Allahumma. Nah, kaya gue wong tuan dong diamini. Kena maju dina kaya gaya halo. Ngajak sedela dong kule kenceng kempole manteng ya. Mulane ilang bocah pada guyup rukun lah sale sedeng. Napa maning ke nampani 2.500.000 ya. Makene anake 7 maringi 2 jutaan dadi ibadah total 14.500.000. Alhamdulillah. Karo nyekel duit 14.500.000 Mbak Putri nangis nang pojokan omah. Takoni nang Mbah Kakung. Biyung anu nangis nang apa jane? Ngene lah, gendo-gendo rasa kerenyong. Nyekel duit kok ditangisi. Anu nang apa ngene cerita kerenyong. Ora nang apa-ngapa lah ramane. Nyemu lagi ngucap syukur alhamdulillah. Bocah 7 kawe 2 jutaan. Kenyongnya ke 14.500.000 kakine. Ulane lagi nelang sana ngapa mien gone gawe mung 7. Jajal lek mien gone gawe 15. Berarti kan saben badat 35 juta kakine. Ya yu apa saiki gawe maning apa ya? Kakine semaur kepri harap gawe maning wong kok wis melengkung kaya kowe kon gawe maning. Ya halo. Maaf ya Bu ya, itu cuma cerita khayalan. Cerita napa? Khayalan boro-boro bocah 2.500.000. Ya pada kumpul alhamdulillah. Yang nyangon-nyangoni Mbak Kakung alhamdulillah mukena karo sarung alhamdulillah. Yang ngamplopi barang isi 200.000 ya ludung. Ngertos bahasa ludung mboten nang mriki. Ludung ya tenggun lah kayak gue Bu. Tenggun cara kene apa? Ngerti tenggun apa? Ya mendingan lah kayak gue Bu alhamdulillah tenggun. Ludung maringi amplop isine 200.000 alhamdulillah. Mene nyangoni Mbak Kakung 200.000 putu papat digawa kabeh. Giliran bocah balik maring perantauan ya Mbak Kakung nyangoni putune 50. Judulnya balik modal. Giliran bocah balik maring perantauan kebangetan gedang mentah, digawa anak rambil, digawa katok bodol, digawa beras sekintal, ayam seuduk-uduke dicangking. Mbak Putri nangis mani nang pojokan omah. Takoni nang kakine, "Biyung jan kowe kepriwe ya ya." Bocah kumpul ya ditangisi, balik ya nangis. Jajal ke mumpung bocah kira pada nang omah. Kandah karo nyong anu nang apa. Ora nang apa-ngapa lah kakine. Nyamung lagi ngucap syukur alhamdulillah kayak rampok wis pada minggat. Anak-anakane wong tua weh. Mbok anak pinter kaya ngapa akeh kaya ngapa ngesuk nek wis wayahe titimangsane rumah tangganan kabeh. Nang omahmu wong sekeloron trok, Bu. Tinggallah niku sing diwastani berumah tangga yang sebenarnya kantun suami karo istri. Mulane suami istri ben dadi penduduk swarga, ora dadi penduduk neraka. Ora usah mawi sombong-sombongan lah. Engkadar wis ngerti jeroane lan kekurangane kabeh. Nggih napa mboten, Bu? Ora usah mikiri Inara Rusli ora usah. Ora usah mikiri Inara. Ora usah mikiri Jule ya ora usah. Napa jenenge wong suami istri gue
wayahe andap asor rendah hati saling memahami apa maning majuning zaman majuning umur tua. Soale suami istri angger pada sombonge ya ora mungkin gone rumah tangganan bisa nganti tekan swargane Gusti Allah. Mulane Kanjeng Nabi niku sampai suami istri ben kon andap asor tenggene kitab namanya Jam'us Shahir dijelasaken tenggene hadis sahih Ghuslul ina wa taharul fana yurisani ghina. Sebab musabab ben cepet sugih niku ghuslul ina seneng asah-asah gerabah. Ngombahi piring cara kene napa, Bu? Ngombahi piring asah-asah. Ghuslul ina asah-asah gerabah wa taharul fana nyapu serambi rumah yurisani ghina niku menyebabkan cepat sugih. Saya punya pikiran liar. Pikiran liare kula ngeten, menawi Kanjeng Nabi kok tesi sugeng jumeneng teng alam dunya dugi sakniki. Kok Kanjeng Nabi dawuh begitu kaya-kayane. Kanjeng Nabi pun kena nyinyire wanita-wanita majelis taklim TikTok. Ibu-ibu jamiah Facebook Pro mesti kena nyinyir. Lho ben cepet suki kok kon asah-asah. Ben cepet suki kok kon nyapu serambi rumah. Padahal Kanjeng Nabi lagi junjung marwaeh wong wadon. Jauh sebelum zaman saniki viral dengan bahasa saya tidak mau punya suami yang patriarki. Napa niku patriarki? Wong lanang sing ketika dadi suami ngrasane dadi raja. Nang omah kepingine dilayani. Saking ngakune dheweke dadi raja kepingine dilayani, wegah, enggan, emoh ngemek pegaweane ngomah. Niku jenenge patriarki. Tapi jauh sebelum para TikTokers ngucap patriarki, Kanjeng Nabi sudah junjung marwai wong wadon dengan hadis ghuslul ina wa taharul fana yurisani ghina. Ben cepet sugih kon asah grabah karo nyapu serambi rumah. Lah konsep bersuami istri berarti kan berumah tangga sing kepingin sugih ora mung istri tok. Sing kepingin sugih mesti suami, seanak keturunane dan seluruh anggota keluarga kepingin sugih. Berarti nek kepingin sugih, asah-asah grabah karo nyapu serambi rumah aja mung wong wadon tok. Ora diperintah keprok-keprok dewek lho. Bapak-bapak batin wah KRT 5 salah ngundang kiai. Maaf ya, saya dari Partai Perwadonan memang. Maaf ya, kepingin sugih ora mung istri tok. Lah, tapi tenggene Pulau Jawa, jauh kawit biyen, kita memang rada salah. Teng Pulau Jawa niku rata-rata, Bu, sing apa-apa ketemu dewek malah wong wadon. Kawit isuk nganti isuk maning dina-dina pegawean tok. Bareng-bareng tok ora bae, Banyumas kon bae tok. Kawit mapan turu nganti turu maning dina-dina pegawean. Aja gugupen tekan ngisor durung tak tok. Kawit urusan dapur, sumur nganti tekan kasur. Isine gaweane wong wadon tok, nggih mboten, Bu? Umbah-umbah wong wadon asah-asah, wong wadon masak, dandani panci borot, anu meteng, sing babaran, nyusoni anak mertua. Maaf ya, ini bukan vulgar, dudu lagi cerita jorok ya ora, niki realita. Kawit dapur, sumur, nganti urusan kasur, isine ketemu wong wadon, betul Bu? Besi ditambahi maning wong wadon dina-dina nyekel pegawaian omah. Wedhuse ngak-ngek muni bebek meramban kok wong wadon. Nggih mboten? Nyong yakin ke daerah Cibarang, apa maning Purwojati, Jatilewangan, ae siake wong wadon pada gelem ngarit ramban. Kene mbuh ae siane gelem ramban apa ora? Siana. Jajal ngacung tukang ramban. Langka. Lah kula niki pada karo jenengan punya mau salaman karo ibu-ibu kene mak kerasak ke salaman karo parut. Ya matun ya tandur ngurusi pegawene omah isine wong wadon, betul Bu? Sekali-kali lapak nek bapak-bapak kok kirane nyekel pegawene wong wadon
rada ora bisa karena jarang teng dalem karena golek nafkah, golek maisha, mboten masalah. Tapi wong wadon dimulyakna, kon disenengna lah setitik. Tukokna skincare. Tukang matun ya ora skincarean ya Bu ya. Ora nempel. Blobor kabeh malah skincare man-eman. Entek deleng pancen ya jarang sing skincarean nggih Sartina, Bu Sajem jarang skincarean. Sekali-kali jenengan make tekang dalem ngucap, Pak, kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Betul Bu? Umpamane bapake ora bisa nyekel pegawai oma, wong wadon diseneng napa? Ora bisa ditukokna skincare, digamaring salon. Utus salon sound system. Jadi salon horek kuwi jenenge lebrebegen, salon kecantikan. Wong wadon juga ada waktu me time untuk rumat awake dhewe, kon pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, spuring. Ya iyalah kayak mobil. Mobil setahun dah diservis biar rodane mengsol. Wong wadon babaran ping pita para mengsol, mengsol. Ora sama ado-ado wong wadon ada me time kon maring salon, bapake bali sekang pegawean. Kok gawakna bakso sebungkus berasane wong wadon seneng banget. Nggih Bu nggih? Lewi-lewi diajak maring Alfamart. Deleng wong lanang kene iki jan ora mungkin enggak apa-apa ngadon ning salon ora mungkin. Tukang deres. Tukang kuli batu, kutuk, tukang kuli panggul, nek ora mungkin gawa maring salon ya ora apa-apa, Pak. Tapi ben jenengan kula paringi resep supaya duwe wong wadon rezekine berkah lan nyenengna wong wadon. Sekali-kali Pak istrine diajak maring toko emas. Diajak maring endi, Bu? Sepisan maning maring endi, Bu? Makin bengi nggone ceramah jan mumpuni marah-marahi. Niki Pak kula paringi pirsa, wong wadon nggih Pak. Sing jenenge tiang estri ditukokna emas. Sing seneng ora mung wong wadon tok, malah sing bangga kudune wong lanang. Kenapa? Wong wadon ditukokna emas niku investasi, Pak. Ya mbok arep go pamer mbok ora urusane dheweke karo Gusti Allah. Investasi mbok kana kebutuhan dadak, bocah sekolah, kuliah, mondok, jenenge duwe gelang nggo simpenan, bisa nggo nutup disit. Nggih mboten, Bu? Wong wadon disenengna ditukokna emas. Kenapa? Karena wong wadon niku paling seneng karo keindahan dan wong wadon paling saged untuk pengorbanan. Kenapa? Jangankan gelang kalunge sing wis ditukokna wingi nembe bae badang Idul Fitri wingi. Wong cincin pas mahar khitbah lamaran siji-sijine tilbe gelem kontal disit maring toko emas nggo nutup usahane sing lanang. Nggih mboten, Bu? Iki tepuk tangan pas kowe. Nanti dipilalai cincin lamaran, cincin khitbah, didol disit digadekna. Sing penting suamine tetep pantes gagah nang ngarepe mertuane. Nggih mboten, Bu? Weh, aran-anane wong wadon, mulane gari bapake menservis wong wadon. Diajak maring toko emas. Maring endi, Bu? Nang kana bapake ngucap karo ibune, "Ayang embeb." Oh, anak bahasa sih lebih romantis ketimbang ayang embeb. Biyunge bocah. Lebih romantis ketimbang ayang embeb gue. Biyunge bocah ngono milih. Arep anting-anting apa suweng. Ya beda anting-anting karo suweng ngarang. Arep anting-anting giwang apa suweng. Arep ali-ali seprentol-prentol yang ngono. Apa arep gelang ora ketang selamat-lamat ke gulune dikalungi, Bu. Insya Allah Pak wong wadon seneng banget gue tekan ngomah insya Allah gue wong wadon langsung udar-udar sandal ngaji pikiran yang anak-anak hanya sekedar seperti itu saja. Tapi bener-bener wong lanang orang dume nanggone dadi wong lanang, wong wadon ya randume nanggone dadi wong wadon, akhirnya saling andap asor menghilangkan rasa sombong nanggone atine suami, nanggone atine istri. Sebab penduduk neraka anu ki ngajene nganti jam 1 kan? Ya mung takon dok nyong. Anu dadi anu isin-isine neraka
al-mutajabbirin wong-wong sing memaksakan kehendak, yang kedua al-mutakabbirin wong-wong sing sombong. Akhirnya swarga nimpali ucapane neraka. Oh, kuwi isen-isenmu neraka. Oke, nyong ya arep cerita ngesuk nek teka dina kiamat nyong sorga ya sing ngingseni. Sapa sing ngingseni nyong? Minat du'afai, wong-wong du'afa. Siapa orang-orang yang du'afa? Jangankan menolong orang lain, memenuhi kebutuhan pribadinya saja harus dibantu oleh orang lain. Contohnya, maaf nggih, anak-anak sing autis, anak-anak yang keterbelakangan mental, anak-anak yang berkebutuhan khusus, niku disebut anak yang du'afa. Nek cara bahasa santri du'afa niku artine apes. Jadi ngapunten, mula anak-anak autis itu menyebut adalah anak surga. Mereka nggak mengklaim dirinya sendiri, tapi memang keterangan teng Riyadhus Shalihin suhargo ingkang langsung matur bahwa ternyata isen-isene swarga adalah du'afa, wong-wong apes. Yang kedua wa masakinihim, wong-wong sing miskin. Dan tentunya baik du'afa ataupun miskin, isen-isene swarga, kata swarga adalah fahum mutawaddi'una, wong-wong sing tawadu, wong-wong sing andap asor manggone tenggone swarga. Sing akhirnya Syekh Abi Mansur di dalam kitab Riyadhus Shalihin niku nyaraih niku maknani saking pangandikane neraka karo sorga. Kata Syekh Abi Mansur, al mutakabbir kal narojil, al mutawaddi'un kalbit. Napa maksudnya? Al mutakabbir kal narojil, ternyata wong sombong niku kaya dene narojil, kelapa utawi kerambil. Kerambil cara mriki napa? Sami kelapa. Tapi onten sing nyebut kerambil barang. Oh jarang. Nyebutnya kelapa. Ora kerambil. Oke. Ternyata oh ya kerambil ya kelapa. Mulane ditakon. Nang kene biasanya nyebutnya kelapa apa kerambil kayak gue Nini Sartina. Kelapa. Al mutakabbir kal narojil, wong sombong gue kayak kelapa. Kenapa kok mau digambarakan kelapa karo Syabi Mansur? Kelapa gue nek pas lagi nang dhuwur nang wit, deleng sing ngisor gue asor kabeh derajate. Dia merasa paling bermanfaat, paling akeh kegunaane, paling gede gizi zate, vitamine, sampai sehingga dia pas nang dhuwur kerasane dheweke kuwi luwih mulya ketimbang sing liyane. Sehingga kelapa niku kelalen mung arep dadi santen, kelapa niku asor derajate. Bukti nyatane kelapa mung arep dadi santen asor derajate. Nang dhuwur ta iya sombong pamer. Tapi wong metik ngemet kelapa ora ana ceritane met kelapa dadak dandan disit kuwi ora ana. Arep met kelapa dadak adus nganggo hand body, rambut be dipometi nganggo sarung sing jutaan, kokone sing bermerek nganggo pecis be melipise pol. Ora ana ceritane wong ngemet kelapa dadak dandan disit, be diparfumi bareng ora ana. Justru wong met kelapa niku ngirasi rus bali sekang sawah gurung adus. Mung kathok koloran telanjang dadak keringet lecite luar biasa. Munggah ketapel maring tekan dhuwur karo nggawa bendot tekan nginggil langsung kelapane pancelas mak jeleng gedebuk tiba sing tiba kelapane udu wonge. Bareng sing tiba kelapane ora dialasi, ora disemeki, ora mawi dilaalasi apa-apa, deblukna bae maring lemah. Deblukna gari diselumbat. Bar diselumbat gari dikeplak. Bar dikeplak gari dicukil. Bar dicukil gari diparut. Bar diparut gari di mau ngarep dadi santen we. Asor banget derajate aki nang dhuwur ta iya. Olah sombonge ora kemutan pas lagi nang ngisor, jebule pas arep dadi santen dadak diselumbat, dikeplak, dicukil, diperes. Kaya malah nguber ora. Bareng diperes dadi santen gari dimasak. Masakane dadi wis dadi sayuran santenan, tamune rawuh. Soebul Bait ngucap, "Pak, monggo lan niki anggen kula masak dipun cicip rumiyin, jan kula nggone masak sedina sewengi ora merem. Monggo lan niki dicicip kula nganggen masak." Tamune ngucap, "Ngapunten nggih, kula jan lagi ngilari santenan."
Kena domong anggar bar mangan santen yang cenglek kenceng. Tensine langsung dhuwur, kolesterolnya munggah. Dadi ngapurane nyora mangan santenan tak mangan sing liyane bae ya. Lungune masak dengan diselumbak. Dikeplak, dicukil, diperes kok malah gari dilari. Kuwi resikone dadi wong sombong. Aki nang dhuwur ra kemutan, kelalen. Wong sombong ke kualik-kualik. Kaya dene langit mau nggone sombong karo bumi, kualik malah dadi iri. Mulane angger wong sombong niku kaya kelapa. Tapi Syabi Mansur juga ngendikaaken al mutawadhi'un kalbit. Lah wong andap asor wong tawadu niku kaya dene semangka. Semangka niku wong sing ngelesah. Uripe nang ladang gelem kudanan, gelem kepanasan. Justru semangka semakin kepanasan semakin manis rasane. Sampai semangka dia orang yang sadar diri, tahu posisi. Kenapa? Semangka kuwi wite mung senyari, oyote mung serambut. Maka sing akhire walaupun dheweke duwe woh gedene ngungkuli kelapa, semangka ra gelem sombong. Nek semangka sombong arep pamer karo kelapa, kudune semangka tukule maring dhuwur. Ora pamer maring krambil, krambil. Deleng nyong. Nyong oyote serambut, wite senyari. Ning woe gedene ngungkuli kowe, kudune semangka sombong tukle maring dhuwur, tapi semangka mikir, sadar diri, sadar posisi. Kalau semangka wite senyari oyote serambut kok tukle maring dhuwur, ngalamat semplak. Akhirnya semangka karena hidupnya biasa rekasa, walaupun pun sukses, woe gedene ngungkuli kelapa tetap nglesah, rendah hati. Akhirnya semangka tukule merambat, mboten merayap. Nek merayap nemplok maring tanduran, isine merugikan orang lain, merugikan tanduran sing liyane. Akhire semangka hidupnya merambat nanggone ngisor, nglesah. Bareng semangkane wis mateng, wis tua, dipet tekan dalem, arep diplekeh ben dadak dikumbah dhisit. Minimal semangkane dilap, mulyane ra patut. Bareng kaki disemeki semangkane. Pesone arep dienggo pe diasah dhisit, malah bingung ngucap dikumbah dhisit, kowe mau nembe nggo ngrajang brambang karo Lombok. Akhirnya dikumbah dhisit gari dilap, bareng semangkane diplekeh lah. Gedene karo dawane pe kudu padha karo sing liyane. Dipundhutna piring cantik, semangkane dijejer rapi. Karo wis dijejer rapi manggone nang piring cantik, disukna nang meja ngarep dhewek. Tamune rawuh di ngendikane karo Saibul Bait, monggo lah Pak, niki semangkane dicicip rumiyin. Bareng tamune ndar semangka langsung segere langkah sing ngilari. Kuwi lah jenenge wong andap asor, mesti walaupun rekasan nang awal, ngasor bukan berarti asor, ngalah dudu berarti kalah, malah bakal mulia derajate baik tenggene ngarsane Gusti Allah utawi makhluk-makhluke Gusti Allah nang langit. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Ngomong-ngomong sekarang jam berapa sekarang? Jam setengah sanga. Setengah sanga waktu Indonesia kali benda. Dados nang kali benda jamnya mundur. Kali benda pinter ngene ngapusi. Nyemuga jam sanga kon sigi setengah sanga. Alhamdulillah ternyata jam setengah 11 pas guys. Oh kan kalau munggah jam sanga kurang 5 menit dan niki wis jam setengah 11, berarti pun cukup nggih? Dereng cukup. Sing nyukupaken Gusti Allah. Sing krasa dereng cukup nanggap dewek iki kok repot jenengan. Oh matur kali ketua panitia, Pak Panitia. Kalau minggah jam pinten, insyaallah Mbak sesuai schedule. Oh nggih, atur nuwun sangat. Niki ngapunten Pak Yeswadik, panitia hari ini Masya Allah sakit kangge percontohan pundi-pundi. Matur nuwun Pak Yeswadik kersa hadir kanthi gasik. Apik banget kalimatnya bersajak Yeswadik rawe gasik. Lurah Sarwono tekane jam semono. Lurai maning jan ora kepenak dadine lah. Maafkan aku ya Lur ya Allah.
Ora kepenak banget nyong, tapi matur nuwun lho Pak Lurah. Saya pirsa Pak Lurah pasti agendanya juga banyak, apalagi bulan Rajab begini. Pak Babin Kamtibmas pun demikian. Matur nuwun sangat lan hari ini RT 5 Bu tidak hanya disiplin tapi beliau-beliau niki sangat menghormati, ada NU dan ada Muhammadiyah niki lasing marakaken RT 5 saged kangge percontohan. Tepuk tangan dulu kangge RT Gangsal RW setunggal. Mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kula panjenengan tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yu umur ingkang manfaat ingkang barokah. RT Gangsal dados masyarakat sing ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yusra kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun sing arumin kula tak nderek ngalap barokah tabarukan kalian para masyayikh. Kula mboten wantun mimpin doa. Terus ngapunten ingkang kata Pak Yeswadik, Pak Yeswadik, Pak Kiai Rahman, Pak Kiai Abu Sofyan, anjek. Kagem amberkahi doa yai kula dereng wantun mimpin doa. Amargi dalem namung sak derma santri tak nderek ngalap barokah tabarukan kalian para masyayikh wonten ing tlatah Kalibenda. Ampun kesra kondur Ibu, niki ada informasi dari panitia, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi.